kata, tingkah laku, lan pikiranipun. Matur suwun Ibu Lilis Parsiati, Jamas Pasiramanipun. Nyuwun idi pangestu panjenengan supados kula saged mengharungi bathara rumah tangga kanthi katoto ayem tentrem lir ing sambikala. Salajengipun ingkang paring Jamas Pasiraman inggih punika Ibu Sayem. Ibu Sayem sumangga paring Jamas Pasiraman. Mana Ibu Sayem ya? Ibu Sayem paring Jamas Pasiraman kagem calon pinanganten putri Yunita Ratnasari dinten sonten menika ngudi-ngudi restu paring pandonga dening calon pinanganten putri Yunita Ratnasari. Matur suwun sanget Ibu Sayem, idi pangestu panjenengan dalem uri-uri.